rum-rum bentarum sekar cepoko kang gondo arum nimbas garawanipun kakang Setya rekta kang pindha kartika baya mirah baya inten sapa to rerambatanipun kakang kejaba jeneng sira Yayi Dewi Sukeksi Manuta tak emban tak ojong aja liya pepasanganmu kejaba nata ing lokapala Tiaswi rangrong karurungan rimang mangu gong mangarang Tiaswi rangrong karurungan rimang mangu gong mangarang Ayu wong ayu tak ganti gegandengan bebrayan donya prapting delahan urip bebarengan nganti besok jaman laknyana ya wong ayu kene nyaketa marang pun Kakang Sukeksi rungan rimang mangu gong mangarang Tiaswi rangrong karurungan rimang mangu Kaki Prabu aja kaget pun Rama kang prapta kaki. Waduh Kanjeng Rama. Waduh Kanjeng Rama Panemban, jimat sesembahan pepunden kula. Sewu-sewu kalepatan diagunging samudra pangaksama dene Paduka mriksani putra Paduka ingkang kaguguing lara asmara. Rama Panemban. Amawi genamastu namasidam. Mugi rahayu sagung dumadi kula kaya wis ndungkap titi mangsa kala jeneng sira. Tilar mangsa remaja wis ngancik kadiwasan. Lan kepara wis jumeneng nata ambawani praja Lokapala wis sak trepe lan sak lumrahe lamun jeneng sira sambut susyalaning akrama kula Danapati